Arep ngejak piye tak cekoki. Saiki ngetes kekebalannya dhewe. Sing sempurna sing ndi? Masalah ngelmu ki mau terkadang ora padha meskipun sak guru. Wah, rasa. Teng. Teng. Ngene iki aku malah. Iya. Ya, percaya. Percaya. Ya. Ya. Wah, dia sempurna ya. Gak jalan. Samsudin. Den. Cek ya pisan. Den. Samsudin global. Aja meles nggo awak. Den. Wis kami kon nggowo. Bolon ustaz tajam pisan ngono. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Dek wingi niko anu Mbah Suroto niku sempet keok kali kula. Iya sempat kalah lah karo itu ya. Tapi koyone yo moro ngene gurune lek omong kan ngoten dek wingi. Andalanan gurune, masih aku karo gurune ra wedi, masih aku mbiyen dadi muride. Panggah tak lawan. Masalah aku ndek prinsip. Karena kamu di prinsip din. Sak bejo-bejo ini manusia, ya kan? Isik bejo, uang sing iso migunani liyane. Paham maksud kamu? Jadi sak beja-beja ini manusia, yaitu manusia sing iso migunani marang liyane. Jadi kayak awakmu contoh misalnya. Awakmu kata migunani atau liyane contoh misalnya, iso ngopeni santri. Sing wong ra ngerti agama mbok arahne agama. Aku ora iso apa-apa jane aku. Lah kowe iki mesti ngono lak takoni merendahkan diri ora seneng awak mulai ngono kuwi. Tapi hasilnya tenan aku gak iso apa-apa. Ya awakmu iki punya kelebihan. Masalah apa? Orang ya punya kelebihan biasane banyak bekerja daripada bicara. Lah saiki lho awakmu isuk awan sore nang pondokan ngulang santri-santrimu. Saiki yahmene bengi sik terutusan ke alas. Lha wile ora wong kerja laku apa enak, Den?
aku ki lek nang pondok mung terima tamu, lek sing ngulang ngaji kakangku Gus Ali. Tapi kaya aku ya sini ya mung sak durung nglakoni. Tapi lek tak sangka-sangka kene Den, lek ku nyawang awakmu lho, ya. Auramu iki anu apa iki? Seh Marzuki. Seh Marzuki ya. Ya, sak sret ngono enek-enek bau-baune Seh Marzuki. Sopo iki Seh Marzuki? Wis ra hudone iki gawe goblok karo aku. Tapi lek Mbah Jan iki wong was kita. Mbah Jan iki wong was kita. Terus sak jero winarah. Dadi intine ngene. Apa? Jalma lipat seprapat tamat. Kuwi ya awakmu mau. Kuwi lek iso kejawen. Kuwi apa maneh kuwi? Ya. Intine wong ngerti tanpa pituduh. Dalam arti apa? Misalnya aku ngomong piye yo, arahe Mbah Jan ngomongin Andi Wero. Walah. Ngono, cuma gayamu goblok. Aku ancen goblok. Ngono lho. Lah aku pinter lah. Kowe mestine lah karo aku. Nangane aku iki nebak awakmu iki yo bingung. Marane piye yo? Apa sing mbok pikir mbok omongne kadang ora padha atimu. Ora padha. Cara sekak. Iki pinter. Sekak yo. Catur lho. Caramu berperangi piye? Jadi orang yang tidak tahu kamu misalnya ya penamong mudah tertipu dalam arti piye? Pomowe bacaan jadi tak tes. Aku omong ini kok arah nanti. Kok baca ini ampreh ini tak kayak besangan lah katanya. Dompet tak kayak kirim jajal piye? Ngetes baca ini uang piye? Lo awakmu jenius tak aku nih memang. Jadi dari sekian uang tak tamati nang awakmu aku bingung nebak. Lo padahal ini baca ini rusak dari minara. Sampai ini rusak orang minara. Roh. Tahu sebelum melihat. Iya. Luar biasa sama ini. Was kita, masalah apa? Wei, podo, kowe arahku podo din, seneng melek. Wong lek wong seneng melek, wong was kita din. Terus kowe turunnya jam piro? Lah aku ratau turu, gimana urung turu? Piu. Urung turu mbak Jani. Tahu di takok ibah. Lek turu melekmu buat kendi. Lek turu melekmu buat kendi. Paham berapa maksudku? Lek melek. Turumu buat kendi. Ya. Lek turu melekmu mbok kek ndi? Lho Mbah Jan iki sampe apa wi sampe enek piwulang murid-murid kuwi ngomong ngono bedhe Mbah Jan. Murid-muridmu? Heeh. Akeh muridmu ya. Wah, akeh banget mergo apa kejawen. Dadi intine bolak-balik tak omongne kuwi mau. Aku yo tak belajar ning awakmu lah. Masa tak jelentreng Den yo. Katakan bolak-balik Mbah Jan iki sering mejang awakmu nang kejawen apa to? Sebetulnya ada kesamaan antara Islam karo kejawen. Ning Mbah Jan iki arep-arep ora iso. Ini kadang, wih ini Mbah Jani Datuloh, ya misal contoh ini. Padahal Mbah Jani orang ngerti Datuloh, biar ini roh keterangannya. Satu contoh misalnya, Den, ya. Misalnya, getih putih teko bopo, getih abang teko biyung, terbentuklah sebuah gedong, dalam arti bergeriki. Cagak papat, ibarat bangunan, Den, ya. Dalam arti, apa ini cagak papat mah dalam diri kita, gedongnya bergeri awake dhewe. Nah, di dalam diri kita ini cagak papat. Dalam sedul papat mau bolongan nih songo, nah bolongan songo, lah dari situ ada sesuatu yang darani gumantung tanpa cantelan yogui yang sukmo, lah ada kuduro yang sukmo ini bersemaya nanti di dalam diri kita, oh jadi somong tok, lah ngono ya gendah nih, lu jangan ini larang Den, larang, raiso wong omongi, lah bersemaya di dalam batin kita yang suci. Jadi kabeh melek ronggone. Contoh misalnya, kowe tuh arep goreng apa ndok penak omong. Lek ronggone pawon kono nggone sotel kene, penak. Lho, begitu pula kita dhewe urip, mangane aku omong karo awakmu, sak beja-bejane manungsa yaiku manungsa sing iso migunani marang liyane. Contoh kowe karo aku. Kudu ade urip kudu aja sampe di apa disia-siakan lah. Kuwi kamu ini semuanya apa kabel lah ini kayaknya gua blok kayaknya gua blok bacaan pian hasilnya tidak ngerti lemangan aku muni ngono mbok menawa awakmu migunani nang aku Den aku mbok apa mbok rubah ben api ben iso tumindak bener becik uripku gue menak ya aslinya aku ini nyandar nang awakmu jujur ae dadi aku iki ibaratnya roh ngerti ning ra dingerteni gak dingerteni karo sapa? Loh, aku ngerti, tapi orang tak ngerteni dalam arti saya tidak mau menjalankan. Iso ne omong. Mangkane saiki aku ki nggae contoh nang awakmu. Samsudin lakone sing ora karo-karuan dadi ngene. Hasilnya ngene.
Ya. Takoni mengawakmu iki wong pekerja keras takoni. Makane aku saiki dugon santet sapa tak lawan den. Mantap iki. Permasalahane apa? Aku biyen patre wong iki lek wis ngerti rasane ora penak, kudu iso ngrasane penak. Contoh misalnya, kowe lek rasane ngrasane warung loro ya den. Iki enak ki ora. Kowe lek urung mbok alami kabeh wis iso ngrasane enak. Warung pertama ora enak, terus mangane, wah iki lho warung enak. Jadi kita bisa membedakan. Begitulah bajan. Aku biyen kelakuanku elek. Hmm. Saploke cedhek awakmu, wah kelakuan apik ngene lho. Yalah, iso milih. Alhamdulillah. Ya ta? Alhamdulillah. Nah, ngono pitudurku kok ngono mau. Mangane aku saiki dugon santet sapa tak lawan. Mantep. Nyawaku jaminane, Den. Mantep. Jarene mati-mati sahid. Wong Islam ngono kae lho. Jare mati sahid iki pahalane akeh. Bener, bener, bener. Ngono jarene mangkane masih aku dipateni karo guruku dhewe. Iyalah. Ora wedi, Mbak Jan. Ora wedi. Ngono lho. Melawan kedoliman, melawan sing barang-barang sing elek Mbak Jan pengen berubah. Siap. Pumung saya dikasih sisa-sisa umur. Ngono lho, Den. Bener, bener. Mbak Jan iki kaya ngono kuwi mau. Luar biasa. Ngono ki mambajan. Sampai niku. Mangane awakmu aja waleh karo aku, Den. Ora waleh. Apa mbok petuk nang alasine bendina tak lakoni. Dolan nang pondokmu tak lakoni. Mantap. Ora turu tak lakoni, pokoke aku sing kuat. Cocok. Lara kuat dituru ae ya. Ragaku sampe kaya ngene dentek. Kuru mikir Samsudin. Iya, iya, iya. Terus kowe sangke gemes iki. Saiki kok nggawa golok ni. Tapi aku pe tak jajal. Are aku ya bingung, jujur. Piye? Yeah. Arep nyadarne sing jenengane iki Surata iki padahal wis apa kuwi ya? Wis kalah bola-bali. Ah. Ya aku dhewe gak ngrumangsa lek hebat aku dhewe tau kalah. Kan intine kan dhek kuwi dukun santet sing gak percaya karo aku sing jere aku settingan trik dan sembang kali. Dhek wis tau njajal aku nyantet aku kan ya gak iso. Yeah, tapi kok gak tobat-tobat masukku. Apa enggak terus golek musuh kok terus musuh aku Masku iki. Permasalahan dhek sik duwe andalan, andalan gurune kuwi mau. Pikire ngene, engko aku pengen njaluk ilmu guruku Gumaten Saridin. Kuwi dhek aku utek-utekane paham. Benci banget mbak aku ya. Karo awakmu benci lumrah pondokmu dura tarit. Berarti ancen wis iri dengki. Wis iri dengki kok jero njaba ati lahir batin wis ora seneng lah karo awakmu. Ngono lho. Mangkane dina iki engko kudu digoleki Surata. Gek kowe kan sampe nggawa golok ngono kuwi. Piye? Sangke gemesmu apa piye ngono kuwi? Panggah tak jajal, bakal tak beleh karo iki. Tak tes ilmune. Tak tes ilmu kebalik ya dek karo aku. Marai memang biyen gurune ngulang ilmu kebal. Oh. Aku ya ilmu kebal. Ilmu kebal sing arane ora tega dibaca. Kebal kebal Pak Pak Palu Pandewi. Panggah tak jajal. Ki engko panggah tak jajal. Panggah tak jajal. Jadi engko tak jajal enggak saiki, Den. Gimana? Piye. Gak mempan ya, Pak. Ora mempan. Iki urung sepiro nglek petuk Surata. Panggah tak tantang. Piye? Saiki digolek apa piye? Iya kena. Eh, digoleki. Bocah kurang ajar dudu-dudu anu. Ora iso wiriti koyoke. Marine lek mati ya. Nang di bocahe. Digoleki. Kayak adan, aku tak salat sik. Ora apa-apa. Surata. Surata to. Nggak, Pak, mau tak susul ya, tak salah sedut ya. Aku lek kali. Hati-hati sampai mati. Iya, tak golek aneh. Engko tutusno, Den. Iya, iya. Kula gondo druwe, gendhe sing goleki lho. Kowe utang budi lho karo aku. Aku ndenge aku ra karo-karo ana. Tak salah adan lho. Ya, salat to, Den. Wis adan marai. Heeh. Golekane Surata nanti. Surata lho nanti bocah iki. Awakmu sing titik tenan. Hati-hati tenang. Oh, aja nyablek aja kok mburi to. Aku kuwatir wingko aja sampe kalah, aja sampe. Ora bar nyitak nduwo malah kowe jawel-jawel aku ya wedi lho, Den. Masamu iki jeneng manusa ya dhewe wedi barang. Aja sampe kalah. Iya ya salatmu sing kusuk aja mikir aku. Apa wae kentani aku? Ora masalah. Wingko wedi wingko. Salat sik. Heeh, aku tak aja sampe kalah. Ya, tak alon-alon, Den. Ya. Alon-alon karo anu karo kentani awakmu ya. Den, bah. Wong aja sampe kalah. Ya, aja sampe kalah. Engko tak buandem mbo lho. Jantungku mak deg-deg lho, Den. Bocah kurang ajar to. Nggih, tak salah sik. Diwaris sopan santun karo wong tek panggah ae. Ora salat aku salat to kowe. Tak dongane pahalamu gedhi, Den. Iya,
bondomu nyotake den sugih den den. Tercapi rega mlakoni salat, aku tak salat. Ya ya salat to pandha omong ae. Gumun aku wis sugih, kasur empuk, ya ndek mobil. Lah senengane blakeran turu talas golek apa den den gumun aku. Bocah kok gumun. Gumun aku ya. Mondoke pirang taun to dek iki. Mondok nang Ngawi, mondok nang Kondindi, sing Candramawa kuwi gurune ya akeh. Ngelmune ya akeh. Gumun aku ya karo Sariden iki. Apike delek aku rono dikeki rokok terus serange. Wah. Arono mesti ra dirokok, arep dhek dikeki rokok. Wah, tenan. Sarwa gelegoe bungae liyan ya Sasmuden kuwi ya. Tapi lakone dhek iki abot, lakone iki. Kudu iso ngalami lakon sing Sasmuden kuwi. Krungu-krungu ya tau gendeng. Aku iki gumun, tapi kok waras neh. Gumun aku ya. Beh. Ilmune dhek iki lho teko ndi nang gumun aku ya. Den. Sugih ganteng mobil akeh bojone loro, mbajan ra dikek sitok. Beh jan. Ta. Jan. Surata. Tak parani saiki awakmu. Tak goleki saiki awakmu. Bakal tak jajal neh ilmumu. Ora peduli kowe apik karo gurumu, ditambah ilmumu gurumu ora peduli. Hah? Masalah. Iki bocah ya. Golek sampai subuh lagi ketemu lho. Hah? Apa skandal kulitmu apa piye? Hah? Aku sak ploe kowe wis kenal karo gurumu. Gurumu metu wis kok metu kok pertapan. Gayamu sombong, gayamu sekti. Hah? Apa terus aku wedi? Hah? Aja menenge bisu apa piye? Kok njaran kowe aja ganggu turu. Kowe iki jane menungso apa kewan anak wong turu kok wis diganggu iki, he? Sing kewan ya awakmu iki. Arepmu piye enek apa? Lah, aku mau rene. Arepe tak tantang awakmu terus serange. Kowe lek rene lek trimo dhewe ora we bongko lek kowe. Bajal masih dhewe panggah kendel. Masamu terus karo Sasmuden tok kendele mbajan. Animu ki lek ditutne dukun dobol kae. Lah lah. Kuwi ki sik tak warai Sasmuden kuwi sikan. Lah, alah. Ilmune Sasmuden iki sik tak warai, tak genepi. Bener. Heh. Sapa muwi ning alas? Terus? Terus ngetone Sasmuden kok kowe marai Sasmuden lho. Lah kowe kuwi sing diopeni Sasmuden. Lah, yo. Sasmuden. Ora dibayar karo Sasmuden, Sasmuden sugih ya. Yo ora dibayar. Paling popo kayak rokok. Ya nyatane. Paling-paling dikek rokok Samsu ya biasanya karo Sasmuden. Ngono awakmu kok yo siri. Heh. Yen kowe piye? Wong kowe ana apa-apa kowe mendina ing goleki ayo nyantet Sasmuden ning ngantet Sasmuden. Lah dong-dongane saiki kowe awar Sasmuden. Yo memang asale wong pengen apik bajare kok titik-titik maune ora percaya. Tak santet ya ora tedas. Heh. Ya mergo kowe wis ora duwe ilmu diluntorne karo Sasmuden kok ora tedas piye? Ya ora luntur, mbajan kok karo duwite Sasmuden. Ora mungkin mbajan ora kena dipameri karo duit. Ning pengertiane Sasmuden kuwi mang sing iso ngluntur nelekku. Dituturi titi-titi terus bengi aku tak renungne. Bener apa ora ya men Sasmuden iki? Yo. Titi-titi tak rasane kok enek kecocokane atiku. Lah, teko kono aku ki iso rubah titi-titi ngono to. Arep nyarene mung nyapa? Aku pengen jajal awakmu, Den. Anu to sampe Muni Sariden lho, sampe kami serontol ngene iki. Arep njajal sing piye tak tekoki? Biyen karo yang guru dikai ilmu kebal. Iya toh, tapi dhisik aku. Mergo awakmu waktu kuwi urung dikai ilmu kebal. Lah, saiki awakmu kan wis dikai ilmu kebal karo yang guru Surabledek. Iya, terus karepmu piye? Saiki dijajal. Dijajal awakmu karo aku. Ayo, karepmu ngejakmu piye?
Saya iki dijajal ngene. Jajal piye wis rasa kakek ngomong karepmu piye? Cek to mbajan iki ya ora settingan loh. Lek kebal ya kebal tenan. Nah, iki dekek kene sik. Ngene sik ae. Ora sa piye wong Samsudin iki wong tukang settingan, tukang getrek kok ora settingan, ras settingan. Mbah, jane mbiyen ya rasa saiki saking wis tuwek. Arep ngejak piye tak tekoki. Saiki ngetes kekebalannya dhewe. Sing sempurna sing ndi? Masalah ngelmu ki mau terkadang ora padha, meskipun sak guru. Seje mejang, seje mirip, seje montro, terkadang ya ngono ki mau. Soale apa tedase teko laku. Laku ku mbiyen topo 40 dina 40 bengi kok trimo kebal iki. Sira manji ngono kulit insun, sira manji ngono. Karepmu piye? Heh. Kowe ngejak bacokan apa kowe ngejak nduduhne karo kekuatane awak wis. Saiki dites lho. Lah ya dites sing piye ayo ndang. Yo. Saiki ngene. Iki tak tes awakku dhewe. Kowe ya ngetes awakmu dhewe. Bar ngono, aku tesen. Kowe genen tak tes piye? Lah iya kowe dhisik apa aku dhisik? Aku dhisik ora apa-apa jenenge dulur tuwek. Iya. Heh, buktekno ya rasah kakan cangkem. Aku mau anu, gorene gamanmu. Ijo-jolan. Ayo nyo. Darane settingan, darane ra landep. Padha dincep ning ngene ya tedas. Terus to? So pedot iki ping pindho sambruk ping. Ning awake mbajan iki. Ora bakal tedas. Wah, rasa. Teng. Teng. Ngene iki aku malan. Hah. Wah, kudune tembus kok awak. Nek ra tedal. Saiki jajal. Yo, gamanku. Wedi aku karo awakmu. Tak berguron le, neng seje ngelmu kadang. Ayo, pengen roh aku awakmu. Wedi aku janan, kalau kekuatamu. Ayo jajal nang awakmu. Loh, sawangan. Iya. Ya, percaya. Percaya aku. Ya. Ya. Wah, ya sempurna ya ini. Ya. Ya, kurang piye? Takoni. Jaluk sing piye? Terus saiki ngene. Adewe senjata tajam wis. Kuwi apa tenaga dalam piye? Bangga tak turuti wong aku mung nuruti karepe atimu ngakui ning kene turu penak-penak awakmu sing iya ganggu aku kok tak ngisori koyo ngene iki kudune mlayu kok Samsudin kudune ngetutne aku ora bangga awakmu ngetone tukang settingan penipu tukang getrik ngono kuwi saya ngene to ya selama Samsudin tidak mengecewakan saya selama dia ada sisi positifnya saya bangga tak cedek. Neng lek dhek iki katakanlah omongane ra cocok karo Mbah Jan. Pituture Mbah Jan, aku gah. Contoh misale dhek. Bahwa dhek dawae agamane apik, ning kelakuane njaba elek aku roh, aku mletik. Saking no dhek iki kelakuane cocok karo omongane, ya kuwi jenenge edaran guru, diguguran ditiru, ngono. Balik ajale ae melu aku neh, awak dhek ngursi padepokan neh. Awakmu apa wis diomongi karo yang guru kok narik aku? Aku ora diomong ngono, aku iki butuh awakmu. Yo tak pikire dhisik. Masalahe apa? Selama iki Samsudin iki iso di contoh kelakuane. Memang nang njaba kabare settingan-settingan. Aku nyatakne bolak-balik. Samsudin global, dadi ne awakmu mbalek melu. Aku ki takok karo awakmu. Awakmu karo Samsudin kok gating ra karo-karo ni permasalahane apa to? Omongo. Aku terus terange. Omongo. Aku golek pangan malah ora iso. Krana dhek kuwi ngedekne pengobatan. Terus dunia awakmu sepi. Critane ngono.
Ajane kowe iki paham to. Pasiane mlayu ning Samsudin kabeh ngono maksude. Lah awakmu mbiyen nalika musim Samsudin piye tak tekoki wis. Awakmu mbiyen nalika musim Samsudin ngejak bareng-bareng aku mbiyen critane piye aku. Ya ngedek aku. Ngedek aku nuturi aku santet jare elek ngene-ngene ngono padahal wis penggaweanku. Iki tukang settingan. Pengkhianat malah belani dukun dobol. Masalah iki aku ngerti. Eyang guru kan wis metu ka pertapan. Dadi piandelmu kuwi ape ngruyuk Samsudin ngono to maksudmu? Aku ngerti. Samsudin tak kei bocoran kok. Iki eyang gurune wis arepe metu ka pertapan. Jelas ngelmune kuwi wis luweh-luweh dhuwur. Makanya Surata gedindase musi awakmu. Ya tak ngonokne no. Jajal ya, kowe kok kakean kan. Iya wis jajalan. Jajalan oleh sing tak lek panjenengan wong bidaya kuwi. Heeh. Jajalan. Jajalan. Jajalan, jajalan to. Jajalan to, jajalan to. Wes kok cah cilik ngene iki soal padha terdase ra terdase percuma. Saiki piye? Pemade adu kanurakan piye? Ayo sembuk karepne piye tak turuti awak. Ilmumu tokno. Ayo diraden kene wis dijajal genten kok eyang gurune kabeh padha ilmune. Ayo. Tenaga dalame. Aja kok cah cilik surduk-surdukan aja. Wis kok cah cilik kuwi. Ya sembuk karepne piye ayo. Totoan. Ilmumu. Bah, astagfirullah, bah. Bah. Tangi yo. Woi. Surasa ngono tangi yo. Iya ya ngerti awakmu Degdaya, ngerti aku. Tangi yo. Degdaya aku ngerti awakmu. Takno tenagamu sing jero. Ngelmumu sing mbok simpen takno aja ngejak adu fisik kowe modar lek musuh aku adu fisik. Ya, ngajianku yo. Wis ditoto sing apik. Ora samarae wong tuwek, ora samarae kakang sebuguran kuwi. Iya, aku pengen roh buktine lek mu gembor-gembor kaya ngono kuwi lho. Iya, ayo. Den. Celuken Samsudin celuken. Eh wong rempi kaya ngene. Ah, celuken Samsudin. Ah, kok nyari meng ngejak Samsudin apa dhewe kowe? Ah, bocah salat. Salat apa? Salat kuwi ngapusi. Kowe. Golek ana Samsudin. Kon rene Samsudin. Den. Cek pisan. Den. Samsudin dobol. Aja meneh terima nggawa awakmu. Kon gowo cang bustami kon gowo bolon ustaz atas jam pisan kono. Entek ne. Patai ne. Den. Ah celun. Celun. Den. Cek sang den iki. Patai ne. Patai ne kowe. Hei. Rasa malam-malam nyedek. Mundur kowe.
Den. Nah, itu ya kok ya ra. Ditokno wonge. Celon. Den. Cari Den. Ngono antekno lho. Karo dulure lanang kok sak karepe dhewe. Kok lek mung labi Samsudin karo ngok bengok adike turu ora malah diwori kok malah dheke ganggu. Kok Samsudin sing mung labuhi panggan. Eh? Den. Omong ngono Samsudin ya. Lek kowe wis idek-idek Tamane panggan. Kon goleki. Iya. Ayo. Boleh ada Samsudin, budek Samsudin ini. Aduh. Ya Allah, ini dikit.